Para hadir hadirat ingkang kula mulyakaken kados mekaten monggah. Wau itu hasanah yang sampun kawedhar sabda ing panjenenganipun Rama Kiai Nur Abidin mugia beto kemanfaatan dhateng kita sedaya maidhe dhateng kita sedaya saged akhiripun tambah sae amin Allahumma amin. Kados mekaten monggah lampahan acara awal ngantos dumugi sampun kaleksanan. Pramila kita tutup kanthi wausan hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Tumrap kula menangka pambiwara wontenipun wausan dalu punika kathah pangapunten kula akhiri assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tawab tubana ina Ya Tawwab Tub alayna Warhamna Wanzur ilayna Warhamna Ya Tawwab Tub alayna Ya Tawwab Tub alayna Warhamna Wanzur ilayna Warhamna
zikina huwa rabbi wa hasbi huwa khairur razikina. Yeah.